Cimangkah anggero seru sesumbar Getar-watara bumi kang kunjing Kumaluda guntur ketur Kuroreh kang gara-gara Satya cilik sawa Setyaki kekasihku wah suarane gebleger saka ngendi kasadanku Werboriji kowe sapa aku Nalendra Jangkar Bumi Naga Bagindaraja cicilukku kowe Naga Bagindaraja kepara nyata Sawingira ndi bocah Pandhawa arak tugel gulune lakon kowe nugel gulune para kadang Pandhawa janji entek bidine Setyaki mamah ketemu jebol jajamu mlayu-mlayu. Oh, terangane niku jagone Durna. Jagone Durna nggih. Sapa? Ratu saking Jangkar Bumi. Jejuluke Prabu Naga Bagindaraja. Waduh. Pong-pongan. Daramu Setyaki ora ketok mlayu. Daramu Werkudara majar. Kantun sampeyan lho aku. Sampeyan ki ora mung mbotoi wae. Petro, Nun. Ayo golek jago, monggo golek dhewe iki. Lho. Golek jago kok mabur. Delok saka dhuwur jago ngono. Tegese golek teja luwih dhisik. Sing nang mengko dadi jagoku. Kanggo ngundurke sapa mau? Naga Bagindaraja. Nah ya kuwi.
ning mandeg dhisik to ora mlaku wae. Wong ngomong-ngomongan kok karo mlaku. Sampean ki wong nyatane yo sampean ki tak suk wae yo mlaku wae. Angger sampean mandeg lho yo mandeg, sampean yo mlaku kok. Golek tejo, oh nggih, tandane tejo. Kebul ya kena kuwi tejo. Nek ana kebul kuwi darani tejo, nggih kenging kena. Terus morot gebyar-gebyar kuwi ya tejo. Oh. Sing mripat nurut domba ngarep kene. Oh nggih. Gebyar-gebyar apa kebil-kebil. Gebyar-gebyar-gebyar. Oh nika tejo. Gebyar-gebyar. Gebyar-gebyar itu nggih. Mudhun wis hawi mudhun. Bali. Bali kepiye? Ora sido bali. Gebyar-gebyar jebul seng anyar. Nanggon tinggo sule gendeng kek seng anyar gebyar-gebyar. Oh, seng anyar. Nggih. Kebul-kebul. Nika pojokan kebul-kebul. Endi betul niku? Kebul-kebul mudhun. Nah. Bali. Kok bali meneh? Jebul wong ngobong boto. Kebulu ngerantek. Wandamu. Petro, Nun. Ngisor bener iki bleduk mangampak-ampak. Diprepeki, Petro. Monggo diprepeki. Aja dipisahi wong ireng kaya diwet mateng. Ampun dipun pisah kok. Kula ajari Antarja menika. Mengko dhisik nggar Gatotkaca. Kowe sapa satriya? Aku Antarja. Saka Jangkar Bumi utawa saka Saptapertala. Kowe Antarja saka Saptapertala. Iya. Wis kok ngendi? Katon busanamu iku ya jejer ngaliwur. Aku ratu. Ratu Ndrawati. Jejulukku Prabu Kresna. Kowe Prabu Kresna? Iya. Lah iki sapa? Aku adine. Adine ratu iki ora aku adine Gareng. Aku Petro. Kae abdiku. Wong batur kok dadak mubeng-mubeng iku karepe nang golek mencari dhewe kok. Iki sing nggo perkara apa antarané Gatotkaca Antarja padha kerengan. Piyambakipun ngaku menawi Kanjeng Rama Werkudara menika sudarmanipun. Pancen miturut ngendikane eyang lan ibu wong tuaku iku Kanjeng Rama Werkudara Satyanja Diwadi
Lah kok diaku karo Gatkaca. Kuwi bapakku. Bapakku. Jutusan meneh iki kok. Petruk, lho. Kowe ngerti apa ora? Nek kula ngerti kok ya. Simbah sampean sinten? Kok saking Sabta Pertala? Eyang Hananto Bugo. Lah rak tenan. Ibu sampean Ibu Nagagini pun jelas. Jelas piye? Rikala sami dikempalaken dening Kurawa tesih Pandhawa lari lho menika rikala semanten. Nggih wancinipun pun sami Jaka Tumaruna. Dipun besem wonten bale Sigala-gala. Iya. Nah, ing mriku wonten garangan Seta. Ditulungi keterangan garangan Seta menika pangejawantane Sang Hyang Hananto Buka niku saengga anjuk wonten kayangan Sabta Pertala. Iya. Wonten kayangan Sabta Pertala rikala semanten Ndara Wijasena urung Ndara Werkudara. Badhe dipun dhawuhaken kalian putra Sabta Pertala Kusumaning Ayu Dewi Nagagini. Iya. Aku gelem didhawuhke ning kudu ora sareng sithik mergo kakangku barep urung dhawuh. Ning rikala semanten ya arep urung kelakon jab sah kae wis awor. Mbok menawa nganti tekaning handut. Cukule niki bener nek karo Gatkaca riyen niki. Nek karo Ndara Gatkaca niku versine akeh. Ketemune kalian Ndara Ayu Arimbi niku wonten sing nganggo Ndara Wijasena ngundul layangan yo ana. Ana sing bareng karo Babat Alas Pertanian. Ana sing bareng nganggo bareng karo Kali Srayu ana. Akeh barine manut dalange. Ning sing cetha riyen Ndara Antarja tinimbang Ndara Gatkaca. Dadi iki pancen bener putrane Dimas Werkudara leres kula nyati. Gatkaca wonten kadhawuh. Yen ngono pancen iki sedulurmu tuwa. Menapa estu mekaten aku nguwati. Yaning-yaning dalu kadi langit. Mambang tanpa sulan upamaneka. Lintang kulya kusumaya sumawur. Kang Mas Antarja, kang akeh luputku, kang agung pamengkumu. Ya, Dimas Gatkaca ora dadi apa. Dene ya pun Kakang wis bacuk remuk teng klenyer kabeh awake pun Kakang. Ning sing cetha pun Kakang iki uga pancen yogane Kanjeng Rama Werkudara. Inggih mangke kula sabyantu manggihaken dhateng Kanjeng Rama. Nah sing rukun ngoten nggih sampeyan niku lungguh ngisor ngaten. Sebabe Petruk nika ala tanpa rupa tesih pepunden sampeyan kleres uwa. Waduh, uwa Prabu Kresna kula nyuwun pangapunten wantun grajak-grajak njajari palengganipun Wa Prabu Kresna. Ora apa-apa, Nger Antarja, nanging ndadekno kawruhananmu ngawu Sudarma marang kadang pendheweku kudu nganakake lelabuhan. Lajeng keparingipun sareng negara Ngamarta iku lagi ketaman pepeteng. Merga ana mungsuh nekani saka jangkar bumi dijuluk Prabu Naga Bagindaraja.
Lamun kowe iso mateni naga Bagindaraja, ora mung Dimas Werkudara sing ngaku putra, pun uga melu ngaku putra nyun tambahing pangestu. Kula ingkang sedya nyernaken ingkang damel peteng negari Ngawarta. Kula bantu Kang Mas Antareja. Pranggul mungsuh padha prawira adu cocok antara anabau genti milang katu ana satriya sarwa sicik sapa aku Antareja saka Saptapertala. Wis sapa? Aku naga Bagindaraja saka Jangkar kuwi. Endi wong Pandhawa? Sedaya tugel gelune. Kowe kelakon arep nugel pepundhenku para Pandhawa. Entek kekuatane Antareja, mamah mung sembur lodha dening aku. Surokat digdayamu ketemu karo Antareja itu tanding dening aku. Kakan sumbar mengiso nyembur mbagisi cokot urung tanut pedhot kaya siunge iki landhep-landhep mono. Ayo nyokot tok gegeten tak enggeng. Anggere tanggeng ngene iki ora tangi-tangi ora patut mati aku Prabdanyo Naga Cundila.
Piye nggih? Waduh ketiwasan Rama. Kula angsal tanding. Sawa naminipun Raden Antarja. Aja semlak. Ngisisa siyengmu aku tak mapan ana siyengmu nggih dateng sendika mengko cokoten. Ana Antarja ketiwasane yang kula kedah damel lelabuhan wonten Ngamarta bener nanging kula kedah bingkas angkara sapa sing diwat angkara ngaken Nalendra saking jangkar bumi jejule naga Baginda Raja swau ngajeng kula unggul juritipun nanging menika wau panas siyungipun menengo wae ngakno tutukmu aku tak mapan ana ngilatmu semburen meneh iki dening Raden Antarja Prabu Naga Baginda Raja kakepuraken sela kumlawasa sirna mergelayu ijal blas jagatira manuk wonten jagatnya Raden Antarja Oto wadam Antarja sapa iki? Aku Naga Baginda Raja. Kowe ning ndi? Ana ning jagatmu. Kuat mapan ana ngendi? Nek iso ya ning Kedaton. Wis ana sing mengkoni. Setinggil wis ana sing mengkoni. Pagelaran ya wis ana sing mengkoni. Ya wis ngalun-alun ya ora apa-apa. Ngalun-alun ya ana sing mengkoni. Patang perkara sono nglungguhi sapa? Kadang Kucanturarna, abang ireng kuning putih wa nafsu patang perkara. Liwa masyupiah amarah mutmainah. Lah aku tukon mapan ndi batik mapan ning jagatmu. Mapan kang adoh tanpa wangenan, cerak tanpa singgolan. Ya wis tak mapan ning kono. Ya kepareng mapan wonten sak njawining daging nanging sak lebeting kulit. Prabu Naga Baginda Raja Griya Cipta Renggani Antarja tak pasrahake
negara njangkar bumi. Tak parengake kowe nglenggahi njangkar bumi dadi ratu ning kono. Ya tak trima nanging ora tak dadekake negara. Tak dadekake kasatriyan. Uga dijulukku Naga Bagindaraja agemen ya. Sejatine aku uga duwe jeneng Raden Rupatala. Uga kunata agem. Dadi aku kekasih Raden Antarja Rupatala ya Raden Naga Bagindaraja. Mangkono ya tak trima. Wis aku ndak neruske nggonku pinanggih kelawan Kanjeng Rama Werkudara. Ya aku dumunung ning jagatmu. Cundila Ananta Buga leren. Inggih pukulun. Sing luput cetha Cundila. Merga yuga kita iki pancen kleru gedhe. Nanging keneng apa kita iku dewa jangkeping Dewati Daswataknawa. Kok ora iso mbedake ndi sing bener sing luput. Mula kita luput gedhe uga. Kula ajare kowe aja malu-malu sik aku tak omong sik. Kita ora kena bantu gaweane Ananta Buga. Wis mesti sangga dhewe Ananta Buga. Lajeng kula keparengan diparing sing guru, kita mung diparengake dumunung ana ing tapeling jagat. Angon lakuning Jatingarang. Waduh, inggih. Wis enggake bujalo Kakang Ananta Buga, aku luput ditinjal pangapura. Iya sesuk aja tok bali meneh luput kaya mangkono iku. Iya Kakang Ananta Buga, aku njaluk pamit sing ati-ati Cindila. Balik. Dimas Werkudara, apa? Iki putramu Antarja sing bisa gawe tentrem negara Ngamarta. Wah, anakku kok duwe sisik. Ning bagus, ning kok duwe sisik. Ibune sapa? Ibu kula Kanjeng Ibu Nagagini. Yen kono kowe putune Ananta Buga, inggih Rama Werkudara, pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Diwelingi apa karo ibumu? Dos pundi Rama? Ibumu weling-weling apa ora karo kowe? Inggih ngendikanipun Kanjeng Ibu sampun dangu Rama mboten tuwe. Durung ana wektu. Isih rada repot. Inggih.
mengko kowe dadi siji karo Gatotkaca. Aku tak tilik ibumu. Kula mboten pareng ndereke rasa. Aku dhewe wae. Kaya apa wae anak-anake kok dilikke ora. Dimas Werkudara prajurit saka Jangkar Bumi. Undurna mengko aku nggih. Purna gadening carita kenang selwater paris sesonderan ngapuran toyen wonten lepat kawula iku sapa Werkudara sapa tumenggung sorang rono Welak Nopating Ratu Gustiku sampak bilai. Waduh.
carita dadi srana tumurun ing kanugrahan jagat raya tata titi tentrem.
Putih taman latari